Surapati angkas-angkang pangring-ring kayon sumriwet nisare kolong kolong gempur segoro beno engkang medal ke kapal ana krincinge gendali bengengeng turonggo jeblo sing selak diadati sura ngedase kadya bedoni dasar bodi taun nate mambet gondo gandane kendo sinar mambet gondo cendo repot para kawula dasu repot ing kawula dasih persasat kadodene sela bleki piara sela tegesing watu bleki piarane semut kadodene semut ingkang sami medal saking ing swani sel samya golong-golong uron golong-golong etang ana bendoro ngupaya kawula ana kawula ngupaya bandoro sodo sosok napa wae boten ngocapaken saking para prajurit ingkang baris nanging anyawasaken wonten ing tepi sunging negara Mandaraka sinten to ingkang wonten tepi sing suwering negara Mandaraka Raden Marasoma kadherekaken klan Mbak Ayu nibe madrim giya ana sanduring kraton Mandaraka
semuneng driya wong anom gayo kawunita yo Mbak Ayu riko bali yo Mbak Ayu riko bali yo aku kaya-kaya dening abot anggonku jumangkah menawa riko melu karo aku Mbak Ayu bali yo yo Mbak yo mongko mesakno Kanjeng Rama aku gak gelem balik waktu gak ciramu gak gelem balik aku gak tega dik karo awakmu ora tega ciramu menyang ndi sih menyang ndi kok banjur tak tututi lo terus menerus sing kaya mengkono kok banjur ora kersa ngomong karo aku ora perkara apa sih perkara apa Kanjeng Rama perkara apa kok banjur ciramu ninggal ana sang jero kraton sing ora welas iku dudu aku siramu sing ora abot karo wong tuwa ngene ya Mbak yo iya kaya apa kaya apa sak temene Kanjeng Rama iku ngrodo peksa karo aku dudus palakrama tegese aku dikongkon rabi aku ora gelem dek aku ora kreso iku sepisan lah dening kaping pindhone Bayu aku di wiswida jumeneng Nalendra tegese Kanjeng Rama sedya nglengser ke Prabon lah iku ora bener iku tegese ora luput dek ora luput ya iku wong tuwa sing sejati saking tresnane karo karo ama ayo balik aku ora gelem balik mergo dadi ratu iku sepisan yo Bayu yo abot yo dadi aku ngayomi saking para kawula cilik lah dening aku tak ngupaya ilmu kanggo sranane aku menawa jumeneng ratu lah ciramu iki dina Bayu tak utus balik menyang ing ngersani Kanjeng Rama aku tak terusno ndolek ngelmu kanggo ngayomi sekeng para nayaka praja ana ing kraton Mandaraka aku melu wah ngelo wedok nek iya ta Bayu nek pancen riko melu karo aku manjingo ana sanjero ning kancing gelung yo. Lah menawa sing ciramu mlaku bebarengan kaya-kaya kesrimpet. Anggon iku lumaku, gelem apa ora? Iya maten aku gelem ciramu gelemek tak ewoki kuwi bloko. Raden Narasoma. Jenareng piyambak iki den krodo peksa lan Mbak Ayu iki dhewe madhe. Tasih mboten kersa wangsul kemawon. Lah dening batose iki dhewe madhe. Mangka dolok sing tak tresnani ora ana maneh kejaba adikku Narasoma. Yang dikoyong ngopo wong kasmane dulur. Mbok menawa ana nyandung carang landhepe. Dulurku Narasoma, aku kang bakal mbelani pati kalang iki. Nadya to aku wanita blangko. Sanalika kontenane ne Dewi Madrim sumedya den lebetaken wonten ing lebeting kancing gelung Raden Narasoma nerusaken dhateng tindak ira welu
Narasoma onjotan kancik ana ing tepi suwiring dempo pertapan. Saken wonten ing dempo pertapan ingkang den opat apik kalian hargo tegese den ubengi kalian gunung pati jenggelek pati jenggel pramila boten kawistara menawi wonten ing lebeting wana menika wonten dempo pertapan ingkang keramat. Apa to tegese keramat? Menika dempo pertapan ingkang angker. Aja tumapak jalma manungsa. Wantun ngungkuli ana ing dhukure dempo pertapan. Nadyan toh bangsa Ibran. Kupu-kupu walangan togo ngungkuli ana ing dempo pertapan rotoh dadi nang patine pinaringan asma dempo pertapan koro wangunan asmane niku sinten to ingkang jumeneng ana sanjron dempo pertapan koro wangunan satunggaling raksasa nanging ambar beni budi luhur sabar narimo neriman ing pepandum pepandum yam peparap resi begawan Bagas Koro Yorso Putro latini ngawong ke ngarso ngarsani Yorso Putro ya begawan Bagas Pati menikwat mojo dalem ingkang pinaringan asma Gundawati asmanipun lha dene Endang Gundawati nggubel ana ing sukuning Sang Resi Begawan kados-kadosa mboten saged jumangkah kontenane Sang Resi Begawan Bagas Koro Kanjeng
sampean dolek inggih Rama nggih. Wonten satriya bagus ing rupa krendhok ing busana. Ingkang asma Raden Narasoma Rama sampean dolek inggih Rama. Wah. Wong ayu. Putrane pun bapa. Aja mbok gugu kaya mengkono denok. Mong atas ngipi bloko. Ngipi ku kembangi wong turu wong ayu. Oga oga wong ayu jejer jejer. Takoni lho ngrangkul karo aku. Jeng Rama ora kersa kaya aku kudu mati. Yo. Areo sak waturu. Jani pun bopo Gundawati. Gundawati menenggih Kanjeng Rama ingkang putra Gundawati. Saderengipun matur Rama ingkang putra ngaturaken sembah. Pangabekti mugi konjuk katur wonten handhapipun pepodo Kanjeng Rama. Yo. Ndak trima pangabektimu. Ora liwat pujo, pangestuku ya tanpa nono ya nduk. Menengge semuka pundi Kanjeng Rama. Jeramu iku nggubel. Ana sukune pun bapa. Ana apa sing nak, ana apa sing. Nganti pun bapa ora bisa jumangkah. Gagarepanamu iku apa nak gagarepanamu? Mbok menawa lho nduk. Pun bapa iku bisa medharno apa sing dadi kekarepanmu wong ayu. Oleh nggih Kanjeng Rama ngestakaken dawuh. Kira ingkang putra menika mboten purun dahar, mboten purun nedha, mboten purun nendra.
lantaran ingkang putra Rama kadadian nyupeno ngaten Rama. Wah, yo beno. Tegese ngipi yo. Meneng nggih mboten lepat Kanjeng Rama. Ngipimu ngipi apa? Kula menika kados kados pinanggi satriya ingkang asma Raden Narasoma. Putra saking ing kraton Mandaraka Rama bagus wonten. Lajeng piyambak ingkang sanding kalih kuru ngrangkul kalih kuru lunga lunga aku iki ya dirangkul wong kakung ngantos kuru-kuru kula nyabi ngoten Rama. Wah. Dadi siramu ngipi ketemu Narasoma. Nggih mboten lepat. Lah terus. Kula menika Rama mbok sampean doleki sampean ngupadi Kanjeng Rama. Wah, jalu diboleki. Iku ngipi, Nduk. Wong ngipi ku kembange turu. Kula mboten tilang, kula mboten tilang. Kados-kados sliwut lho ngoten kok ketok-ketok niku wau Narasoma kok ngrangkul kalih kula. Paman doleke nggih Kanjeng Rama. Menawi panjenengan mboten purun upadi, purun mboten purun pira, mboten purun nedha kula menika. Waduh. Tak boleh mandi. Ngene ya wong ayu yo. Budawati. Wonten sing ngadhamu. Menawa pun bapa ora bisa nemokno satriya sing jenenge sapa? Jenenge sapa? Narasoma. Yo. Aja mbok paido ya pun bapa yo. Nadyan to kahanan iku. Umpama ketemu takjak menyang ing dempok pertapan karo wangunan. Ono nggih Kanjeng Rama, Rama ku Jawa karo aku. Ngene duwe bapak. Condong karo atine anak sampean doleki Rama menawi mboten njenengan mandi saged ketemu kula kula mboten turun nedha mboten turun endi ya wis lunga wis dongakno ae mengko pun bapa menawa ora bisa nemokno satriya Narasoma aja maido karo pun bapa. Nggih Kanjeng Rama ngestaken dawuh. Resi Bagaspati. Ya Resa Putra. Ya Gundha Wijaya. Den tangisi kang ingkang putra. Nadyan tung ngrupakaken supena tegese ikep. Sejatosipun Bagaspati menika ngertos lelampang ingkang dereng kawedhar. Lantaran Sang Resa Putra menika panjalmane Subalinata. Pandhita ing Rogastina Duk Rikrasna. Pandhita ingkang langit amit-amit gawat kiwat-kiwat. Kemokalan menawi Gundha Wijaya mboten mangertos ana ndi padunungane Narasoma. Sanalika kontenane Sang Bagaskara ya Resa Putra jejeg Pertiwi ambal kaping 3 mungging Dirgantara.
kumongging jumantara ora ana satriya sing jenenge Narasoma. Narasoma iku ana lho. Iki sapa iki? Kono satriya pekik warna wah, leren-leren wah. Narasoma ya kanan nuwun. Saka ing gegono iki kaya-kaya ana satriya kang tekik warnane pindho kidan kang kepelor. Satriya menawa ora sesek sumendang pinarasata diramu iku pangeran pati tegese calon ratu saka ndi siram lan sapa kang dadi asmamu jaramu wani mlebu ana ing wewengkon dempok pertapan Korawangunan jaramu saka ndi dewa jagat sang yang binatara dewa ya batara raksasa sebalike aku guru wangsulan menawa siramu klan siramu aku takon iki ngono wewengkon ndi lha kok banjur siramu satriya berkongkong saka ndi apa sing diarani buron alas tegese raksasa ana sanjurune alas apa pancen nyata kaya mengkono tapi menawa neniti busanamu sepisan nganggo busana kap panditan apa brahmana siramu waduh gorong wangsulan dadak takon yo yen pancen nyata siramu kepingin weruh karo aku iki sak temene ngono iki wewengkonku tegese wilayahku cara saiki ngono la dening iki kepetung wewengkon dempok pertapan Korawangunan. Lho.
wewengkon dempok pertapan karo wangunan. Yo. Ora sisip semendang pinoresakto. Apa sih kamu pandito? Yen pancen nyoto siramu kepinweruh, aku ora pamer. Yo aku pandito. Ana ing dempok pertapan karo wangunan. Yo aku Bagas Koro. Yo Resi Begawan Bagas Pati yo Resa Putra. Pendito. Isih tumon iki aku pendito. Pendito raksasa ditumon iki. Jeramu sapa ki sana? Ngene yo Resi Begawan Bagas Pati yo. Yang panjang siramu kurang weruh karo aku sak temene. Aku iku putra Nalendra. Wah, ora sesep Sumedang Pinoro Sakto. Putra saka Nalendra ndi? Saka ing kraton yaiku Mandaraka. Putra-putrane Kanjeng Rama Prabu Madraspati. Ya Mandrapati. Nah dene ingkang dadi asmaku Raden Narasoma kang dadi asmaku. Waduh, iki cocok nek ngono. Kaya-kaya talun dadi mantuku mbok menawa kuwi. Narasoma. Ya ana parang. Ngene ya nak ya. Iki dina siramu tak uwuh anak tak uwuh putra. Mergo ngene ya Narasoma. Aku iki ndarbeni putra putri tegese anak wadon. Asmane Endang. Bangsat. Ya iku. Gundawati. Nanti njaluk apa ndadak ya ngene iki bingung. Gundawati anakku ayu, anakku. Lah dene anakku Gundawati ayu banjur ngipi ketemu kan siramu. Ngene ya nak ya. Ayo melu aku. Garwanen anakku Gundawati. Aku gak sudi ngerabi anake berkongkong. Nek saka rumangsaku aja ngalang-alangi aku ya. Mergo aku duwe kekarepan. Kekarepanmu apa karepanmu? Apa siramu ku? Ora kulak-kulak mreto adol pangrumon. Ana kraton Mandura nglet. Yaiku nganakno sayembara. Jebol. Sada lanang sing tumancep ana ing alun-alun, aku kepengin nyatakno. Ya aja nak aja aja. Mergo iku dudu duwekmu nak aja nak. Wis manggono. Ana dempok pertapan karo wangunan monggo. Anakku Gundawati mbok boyong menyang ing kratonmu ya monggo. Ayo meru aku ya nak. Berkongkong. Kon gak ngerti ngomong aku tak koyo apa kon. Aku gak sudi ngrabi putra-putrane berkongkong. Narasoma kepingin terus nolaku. Jebol. Sada lanang sing tumancep ana ing alun-alun kraton Mandura. Dipangkon. Nek pancen nyote siramu gak gelem mikir, apa kin tak terajam pusaka. Wah, ora kena dijum sarana becik arek iki. Narasoma. Ndak krodo paksa, ndak boyong menyang ing dempok pertapan karo wangunan. Wah, wani karo Begawan Bagas Koro. Apa ngeping ngamping loro genjap mati mati dering aku kok.
Pandeng sak merang-merang gede ni gua belok tumi pokok pilih aku saku ucur kaya keringin kape atuh mbok loro wah tak sepeno tambi winong betuk wandamu Thank you.
temuneng driyo wong enom gayo kalungitan dewa jagat sangyang binatara dewa ya batur berkongko Bagas Pati Reso Putra yang pancen nyoto siram pandito sing punjul kalungitan iki putra saka ing Mandaraka putra-putrane Kanjeng Namo Prabu Madras Pati Narasoma nglingga pusaka dwirigan tameng lodo landyana bau tulo jungkat menameng jeblong dadamu keparatku Gese wong cilik. Utama temen, kakung jene wong lanang. Ngocolaken brajanira tansis. Ngocolaken tegese mbalangno braja gegara. Tansis ora lupa. Jangga prohul catane dawa. Jangga tegese gulu pronggol tugel dawuh roto tanponco tali kumu ponco tegese nglimo werna arane ilang nindakaken surti ambal-ambalan kaping tigo antara krendo timbang dawa langsung bodho anane wong blayi saka lali wong kena saka bahir dasar wancine mangsa kala wanci tegese wayah mangsa mangan kala bilai bendri bedhuk tengah lengsir panasing gatel gumatel bledhuk ben jagur mau payo celorot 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 ana ya iku ora ana ya iku jaya jayane Raden Narasoma nglepasaken Walastra enggere dan lunjak andhap kadodho itameng ibodo wau to sampun kakean losaken satu gale manungso boten tegas tapak palune pandhe sisane grindo sinar Walastra tumonjo ana ing dodol
Sang Resi Begawan Dadasto namung api-api kalah. Dari sautuna penjang kuning sanalika Bagaskara ambruk api-api kanane Sang Bagaskara. Tanding pendeta sing rungit pendeta sing sepi mondro gunung dong-dongane dong keterangan jang pusaka kulo ora ndedaya kekuatan apa-apa ya wani ngrodo peksa karo Narasoma aku mbok rabekno karo anakmu bodho elek ya ora sugi aku lakon. Yang pancen sirahmu jalmu kang setitak ngliri toh ndak anti ana ngarepanmu kene. Sumbar gedhek minta tanding Raden Narasoma. Mboten mangertosi Resi Begawan Bagaskara namung api-api tegese apen-apen. Batose Bagaskara. Umpama sirahmu tak patenono ya mati. Lah banjur putriku kaya apa? Mongko. Pangandikane putriku ora kersa palakrama karo sapa ae ora gelem. Waton gak karo Narasoma. Sanalika pantenane Sang Resi Begawan Bagaskara nglirik leno lenaning Raden Narasoma. Sinareng ketingal leno dan saut kabeto mungging dirgantara. Thank you.
banyu milih podo mandat sekar arum kuning ayu lembu kiramu ngerti kisopo lembu waduh kula mboten ngertos ndoro tanjur Kanjeng Rama kok balik cengkel iki apa iki jenenge Narasoma Narasoma kuwi ya lembu menawi nenipi ndoro busana busanane niku busana pangeran pati tapi kula mboten eruh niku sinten takono wah kula mboten wantun niku sawangane kaya ngoten ta kowe lulu apa wah gluduk niku wis nek kaya ngono ya nimpang lembu aku bakal tak takon mengko mbok menawa isin karo awakmu wae monggo ngoten mawon Raden panjenengan menika sinten Raden menapa inggih ingkang asma Narasoma ingkang dipun bopong kalian Kanjeng Rama mbok sampeyan ngadeg mriki napa sih kula mbok kepengin weruh kados pundi kula menika kok niku kok kaya-kaya condong karo ipenku menapa to kamburiya satriyane ngono Kanjeng Rama menika sinten Rama kok lajeng boten paring dawuh kang kula ya iku sing kondoleni napa Rama ya iku asmane Narasoma Narasoma ya iku lha kok boten kersa ngadeg mriki Raden mbok pitanya mbok dipun wangsuli napa sing menapa leres dawuhipun Kanjeng Rama njenengan menika Narasoma ya aku Narasoma kating apa kok mumpun mboten tampun ngoten kula niki lho tresna kanjeng kalian panjenengan dalem Raden mbok mumpun diungkuraken ngoten aku gak sudi garwa putra-putrane buta mesti olone mumpun kadek ngoten tah kiri lungsi jalmotan kena diino tegese kiri menika gunung lungsi menika suket sak dukur-dukure gunung tasih dukur suket mumpun cino kalih kula mumpun kula niki tiyang ayu gak peduli aku ayu karo wong anake buta mumpun ngoten Raden kula niki ngipi kula tresna lan panjenengan dalem Raden pun ati nino kaya kalih kula menawi panjenengan boten kersa adep mriki aku kula bunuh diri mawon pundi nangani kula urip boten kudu nek ndelok swarane iki ayu ngene iki tapi wong anake buta mosok iya mosok tinggal ngadep mriki tampung pun kadhe ngungkurna kalih jenengmu sapa kula menika Endang Pundhawati jeneng kula menika Endang Pundhawati ngene nggih Raden menapa njenengan nyoto-nyoto es tuan Narasoma Narasoma ya pancen nyoto aku putra Mandraka aku Raden Narasoma njenengan mikir sampun kate ngukuraken koyo ngono anak ibu to tapi kok menik kaya ya apa pun kate mun kate ya napa ya napa kula niki lho satestu lho kula niki tresna kan panjenengan dalem ngene ya sak temene ngono
Sileramu terus no karo aku iku lantaran sapa ngendi? Kula menika nyupeno. Anggen kula nyupeno menika kados kadosa mboten mboten nendro tegese mboten turu. Sliwut wae. Panjenengan mlebet wonten ing lebete pertahanan lajeng ngrangkul-ngrakul kula kula pakon. Panjenengan iku putra saking Kraton Mandaraka Raden Narasoma. Mila kula menawi mboten jawab kan kalian jenengan dalem aluwang kula suduk slira kula. Aja wong ayu aja. Ngene ya wong ayu. Aku gelem Rama klan siram. Tapi aku di penjara. Nadianto panjenengan pun pun bebono menapa? Kula saged badani, kula saged nuruti karepan sampeyan. Nanging kula menika panjenengan garwa saestu. Yo, siram gelem. Apa sing dadi penjongkoku siram kudu wani nuruti karo aku. Nggih dipun sejeni geter lan pater jagar sak isinipun kula kurun panjenengan panjenengan garupa nyuwun apa panjenengan Kakang Narasoma ngene ya aku kok ndelok bapakmu kok sepet mripatku tegese kaya-kaya aku gak keduga babar pisan ndelok wong tuamu tesi begawan Bagaskara. Ya enggak ngerti aku kok atiku kok kok dening jengkel wae ngawak ngawak wong tua. Lajeng panjenengan dalem kersa menapa? Aku gelem malakrama karo Jiram, tegese rabi karo Jiram. Tapi bapakmu kudu mati. Lho, kaya ngoten apa sih? Kupon kaya ngoten panjenengan. Dalam ikut yang sepuh kula ingkang ku kerja waraga kula kathah pun kaya ngoten. Menapa mboten dosa ageng perkara dosa iku urusan buri. Mergo aku geting karo wong tua. Gelem apa ora? Nek sira matur karo Resi Begawan Bagaskara. Ya rasa putra. Kandha Blaka. Narasoma gelem rabi karo aku. Tapi nek riko mati. Niku penjaru sampean kok aprak sang besok rabot ora bot. Iku penjong penjaluku. Gelem apa ora? Nek tak matur, aku tak matur karo Kanjeng Rama. Engkang putra Gundawati Rama nyuwun pamartos dhateng panjenengan. Jaipun Kanjeng Rama ingkang dipun suwun.
ora kaya mungkono sinah. Maksudmu sing kaya apa? Pun bapa kok ora ngerteni sinah. Maksudmu sing kaya apa kaya apa? Aja ngrangkul karo pun bapa sing kaya ngene apa sing jer. Wis mundura. Kondo bloko karo wong tuwa. Ana apa nak ana apa? Resi Begawan Bagaskara sampun mangertos. Menawi gadah panuwun. Panuwun Raden Narasoma pejahipun Resi Begawan Bagaskara. Lah dening Dok Rika Semono. Resi Subali. Satru mongke cecangkakan. Kalian Sugriwa. Nadyanto dulur. Nanging Sugriwa menika betitete ora manjalma dhateng Narasoma. Lah dene Subali manjalma dhateng Resa Kuta. Mira Sugriwa menika geting mburu sengit kalian ingkang Rama Subali. Mira panuwune kedah pejah kontenane Gundawijaya menika. Duh. Mundur nak mundur. Kaya mengkunune sindu jeramu kok banjur ngerangkul karo pun bapa tawang-tawang tangis ana apa dunya wong ana duh Rama mboten kados kadosa Rama kula matur mboten panjenengan paring duka kan ingkang putra ya ora sih mosok wong tuwa iku dukon dukani karo anak baton putra ora luput dene menapa luput wajibane wong tuwa iku yaiku pak paring dawuh apa sing dadi keruputan luput apa nek njaluk wong njaluk sapura njaluk pura ngaten nggih Rama amun sewu kula matur menapa panjenengan legawa Rama. Ora kaya ngono mesin. Maksude legawa legawa sing kaya apa? Ngatene nggih Rama. Kawon bojoku. Apa bojomu? Apa? Narasoma kersa garwa kalih kula.
Ojo nangis, ojo nangis. Bunda-bunda aku melok nangis pisan. Ono apa? Nyatu ngono rasane. Kresa nggawa kuru. Nang panjenengan kedah. Boten angsal gesang wonten alam dunya. Maksudmu sing kaya apa? Panjenengan kedah pejah Rama. Dewa jagat. Sang Hyang Pinakara, dewa ing babon. Iya ta. Abot-abote wong tuwa ya nak. Nyuwarga no anak. Yo. Tak ikhlas no nak. Hatine pun bobon. Bojomu jandene. Calon bojomu jandene. Tak jar panan. Aku legowo nak. Ikhlas. Waton anakku kuturutan mudoko Narasoma Narasoma Rinio tak jarwani aku legowo nak pancen nyoto siramu duweni panuwunan sing kowe ngono. Nyata bener ya iku ngendikane bojomu apa bener omongane bojomu apa bener apa nyata siramu kepengin nyampurnakno pun bapa gelem siramu palakrama karo anakku nanging aku kudu ora urip ana ing alam dunya apa bener kamu ku menara sumo. Mulai ke kancing rokok, kalau menikut kresong garwo klan putra menjeningan dalem nangi menjeningan dalem ini kok kedah samun gesang konten ing alam dunyo. Wah, dunyo tangan yen pancen kau mengkunung ini, ya nak ya sak temening ngono jiramu ora cukup bosok karo aku jadu sewu kon gak menang karo aku. Lade ning ger menawa siramu kersa kowe mengkono apa sing jadi penjongkomu tak turuti ya nak ya. Nanging bojoku ku Joko sing temenan lho ya. Aku titip-titip karo karo anakku. Lade ning kaping pindhone nak Narasoma. Aku titip ilmuku karo siramu ya nak. Jenenge ilmu Cendrabirawa, Cendrabirawa. Sapa sing andharpen ilmu Cendrabirawa? Jagat iki gak ana sing nandhiwi kerungitan namu Narasoma. Nanging aja mbok gawe sak wiyah-wiyah. Waton ora cukup jiramu kena. Yaiku ngundang ilmu Candra Birawa iku nangi titip lho ya. Ora maringno ilmu Candra Birawa iku ora. Tak titipno besok ing tembe wuri ana sing andar ben iku. Lah ban lajeng panjenengan dalem sedo. Menapa kok kok sedya sedo?
datu menjadi ngandal ora wis aku tak mati sak tangane sak karepku dhewe ya yen kok mengkono ilmu cendrawirawa metu ana ing sanjroning raga diramu bakal tak titipno menyang ing mantuku Raden Narasoma. Nimbali kalen ilmu cendho biroko wonten ing sanubari enak-enak kula. Sampun ayem, sampun jenjem rasane ati kula kok sampun nyeluk kali kula enten napa Rama? Yo. Cendho biroko wonten sing ngadhawu. Jeramu sak untara yo. Jeramu sejuta titipno. Menyang ing mantuku Raden Narasoma. Kula sanjane enak teng mriki mawon teng guwa garbane sampean ayem. Mboten gadah murka napa-napa. Lah nek kula mewah arek niku niku mboten angkara murka budi cendhala ta ya napa Rama. Wis perkara iku aku orang ngerteni manjimu menyangkik sanduruning gua garbani mantuku Narasoma. Ilmu cendho biro mandeng dateng ing Raden Narasoma sejatosipun boten kraos awet dan panding menayun Narasoma menika satunggaling jalma mateng angkara budi cendhana nai dawuh Resi Begawan Bagaskara sumedya den tetep maken wonten ing angga andaling Raden Narasoma besok ing tembe wuri menawi wonten perang Barata Yudha Jaya binangun Narasoma den tagih kaliyan Puta Dewa Gok ing wengi kanemu sanalika kang tenane ilmu cendho birawa manjing dhateng angga anggane Narasoma persasat kaya dening curiga manjing ana sandrone warangka bae. Narasoma wis ramu garwono anakku ya aku tak mlebu menyang ing sanggar Pamuja Brata.